kesuwen misalnya ngenteni kowe tekan kene. Kowe tekan kene kowe tak dudohne kuncine. Kiblat papat ki ndi kowe tak dudohne kabeh. Tapi lek wektune ijik wis awan. Wangsul dateng pengertian nikah utawi rabi cara Jawane. Nikah niku satu peristiwa kathah bahasanipun. Teng kalangan santri niku nikah ya nggih keranten berkaitan kalian agama bahasa nikah. Leng tiang Jawi niki rada ruwet. Tenggen kula mriku teng negara Jawine tiang sepuh kula, Jawine darah kula niku kawin. Rabi niku kawin bahasane. Nah, teng daerah Jawi Tengah pun marak mriki niku pun enten nembe bahasa rabi. Kula kenal bahasa rabi teng Jawi Tengah bagian timur. Nah, niku kula kenal bahasa rabi. Lah, rodok ngilen niku bahasane kok mantenan. Loh, mantenan niku pragi acarane to, Mbah. Ya ora le, bahasaku, wah iku memang mantenan. Nah, terus teng Jawa Barat kembali teng kawinan niku wau utawi pernikahan. Mila satu peristiwa yang membuat banyak nama. Niku lek dipun kalkulasikaken dikalaborasikaken antara adat dan tuntunan syariat agami niku tetep kepanggih perkara sekawan. Mila lek wong omah-omah pengin sukses omah-omahe niku nggih didelok perkara sekawan. Jadi wong omah-omah niku nggih perlu bojo. Wong lanang duwe wedok niku tetep perlu bojo. Terus duwe panggon. Terus duwe omah. Terus duwe maisah. Niku diarani rumah tangga. Ini nun sewu sing dereng kagungan momongan namun tersinggung. Kula nyeritakne sing sakbenere pripun nggih? Membina rumah tangga utawi pengertianipun kalian manten. Boten saged lek pun terjadi niku membutuhkan sekawan sing jenenge pernikahan. Lek sebelum terjadi niku membutuhkan perkara 3. Mula teng acara temu manten niku dipun simbolaken enten acara tigan mecah ndok. Krana terjadine manten niku saking asbabun nuzule perkara 3 ping 3. Cara teng santrine niku enten acara syariat tarekat hakikat niku baru bisa dimengerti kuwi lho calon manten. Lelele ora ngono ora dadi. Jadi kudu enten calon mantene, kudu enten waline, kudu enten mas kawine. Niku baru oleh dadi manten. Lelek pun diijabne kudu ya enek sing ijabne, kudu enek sing diijabne, kudu enek saksine 3 meneh. Lah pun diijabne berarti pun sah menjadi suami istri. Karo wong biyen wong Jawa kesuwen diterangne ngoten digambarne ndok kongkon mecah ndok jebret. Enten cangkange, enten putihe, enten kuninge. Cangkang nglambangaken syariat, polah tingkahe sing jenenge wong rumah tangga iku budune gelem rekoso, gelem ngotot. Krana lek mboten gelem ngotot niku gagal anggene rumah tangga, anggene rabi. Ngotot mulane dalih wong Jawa kengken mecahne ndok cangkange niku lek gak dibuka ra bakalan ngerti isine. Intine lek tiyang santri manten niku kudune sing pertama belajar buka. Lek manten boten purun belajar buka, boten bakalan ngerti isi daripada pernikahan sing diyambake lampahi. Mula sak
sasampune cangkang dipun tambahaken kalian sing namine sari putih. Sari putih niku sarine tuntunane agama syariat ingkang dipun wedharaken kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun turunaken sampai terakhir sing kondang kalaka teng tanah Jawa ingkang dipun wastani Wali Songo. Nah niku syariat putih-putih berhubung putih endok niku sami tapi endoke mboten sami. Niku kangge tulodo kanggene wong-wong muslim sing nglampahi syariat niku aja dituntut kudu padha. Selain rukun sunah niku saged dilaksanakaken kanthi mawerna-werna cara, mawerna-werna suku. Terus kegiatan ngeten iki sunah walimatul arus nggih boten kudu dientenaken ngeten iki. Kok kula panjenengan sami ngentenaken walimatul arus lesehan mubeng nggih ampun disemantani. Kok kula panjenengan sami ngentenaken walimatul arus teng lokasi napa nggih boten usah disemantani. Sing kita tingali ampun tempate, sing kita tingali sunahe. Ndok nggih ngoten. Ndok ayam niku nggih enten putihe. Padahal njabane ayam niku mboten mesti putih. Enten sing abrit nggih enten sing pethak niku kaprahe tigan ayam. Enten sing ijo tapi nggih arang-arang. Samanten ugi tigan bebek niku cangkange niku ijo tapi lebete tetep sami putih kalih kuning. Terus sak menturuki sak lintu-lintunipun sampai tigan sing boten kula panjenengan sami ngertosi niku tetep isine kuning kalih putih. Putih ateges agamane nggih kudu diopeni diresiki. Ampun encer-encer. Mulane putih endok niku digambarne kalih Allah gel nggih boten, cair nggih boten. Mejono untuk mencapai kuning niku kudu nggih proses teng putihe riyin. Lek kita godhog, kita masak utuhan niku teratur cangkang teng jaba putih nembe kuninge. Kuning tembung kun ana sira ning niku sing resik pemikirane. Mula pesene tiyang sepuh riyin kalian temanten jomayang mentoleh kon madhep kon mantep marang ngarsane Gusti kon dadi kuninge endok kaya sing diceplok ana ing ngarepe. Dadi enten acara ritual temu manten pecah endok. Jadi lek cara siyen napa nika ceplok-ceplokan nika dolane cah cilik. Lah niku sinten sing ngajari niku ngoten. Niku salah satu syariat ingkang dipun medalaken kalian Jeng Sunan Kalijaga kangge momong putra wayah kangge nyatokaken faham-faham sing mriko-mriki boten padha akhire dijak lungguh bareng jak dolanan ndok-endokan. Krana napa sing dumadi lan sing bakal dumadi kabeh iku asale saka endok. Min nutfatin saking titik. Dadi lek innallaha khalaqal insana min salsalin kal fakhor. Fakhor salsalin fakhor niku tanah liat sing ra kanggo gawe. Men dikepeli digawe tonto ya ora kenek. Dicetak nggih genteng nggih ambyar. Niku napa ardul fakhor. Jadi boten kelet tapi kempel pripun bahasane. Kula ya rada bingung niku ngomongne piye bahasane. Jelas ngoten niku. Lah niku awal kedadosane manungsa ngoten. Dadi lemah sak kepel berarti sak titik. Sak kepel niku lek bandingne donya kan namung sak nik ngoten lho.
titik. Nah niku dipun dadosaken manusa dipun hias kados kula panjenengan sedaya ngeten iki saperlu kangge pengembangan syariat sing wonten teng muka bumi niki dipun tambahi kembangan-kembangan cecukulan makhluk sak lintune manusa sing enten teng bumi niki. Nah niku awal-awale nggih tetep damel prosesi nikah kala wau. Pamila kangge temanten utawi sing rodok temanten nikah niku tetep membutuhkan nuktah utawi niat nek cara basa Jawane cara basa nyatane wong temu manten niku endhog. Nggih nyatane memang kudu nek cara tiyang Jawa kudu sing jenenge manten niku pinter ngolah endhog. Krana endhog niku kandungane inti sarine jiwa, inti sarine raga, juga inti sarine donya. Dene wantur rada dhuwur-dhuwur dene. Masalah yang mriki niki kula sawang-sawang wong kula dhewe kabeh kok kula megur pindah nggon isine wong Jaya Bakti karo wong Jatisari sak lingkungan mriki tok. Dadi nggih kepalangan ngaji kabeh pisan. Dadi mantene ya ngaji, sing muni ya ngaji, majelise nggih ngaji pindah. Dados nggih nuwun sewu dumateng para pinisepuh khususipun kaula matur boten ateges kula murui nggurani panjenengan sedaya. Namun semata-mata kula niku pengin ngonceki awak kula dhewe wabil khusus syukur enten manfaat barokahe kangge temanten khususipun saha para rawuh sedaya. Karena ajeng bahas mantene mboten medal-medal bingung kula. Ajeng nasihati sinten anu. Dados kangge acara temu manten biasanipun nek enten acara temu manten niku enten acara kembar mayang. Nopo sih kembar mayang niku kok gek sananune musyrik sananune iku mengke gek bid'ah wong manten ngene wong diwacane selawat kok diobyok-obyok karo janur karo godhong andong sak piturute dipun diarani kembar mayang. Nuwun sewu para rawuh boten kula luwih riyin mangertosi kula dhewe niku ngertos ya krana diceritani sing nyeritani nggih kula anggap tiyang sepuh ingkang kagungan linuwih tinimbang kawula. Dados maksudipun kembar mayang niku tulodo syariat. Syariat kanggene kula panjenengan sedaya kalian putra wayah sing nembe kula panjenengan sami dhaupaken. Niku kuncine puncake niku teng kembang mayang. Mila ampun pati-pati nemokne manten ngangge kembang mayang lek jenengan boten ngertos dununge engken dipuluk buta. Krana kembang mayang niku ngandung filosofi ingkang keramat tur nggih dikramataken dunia wabil khusus dunia muslim. Krana kembang mayang niku ngundang widodari. Krana napa kok dimanfaataken kalian para pinisepuh kangge nemokaken temanten utawa putra atau putri ingkang nembe ngrabi krana niku didaftaraken manten kala wau supados dipun lebeti donga midodari sakdamune kiyambake nikah sampai 24 jam. Pramila lek jenengan manggihne temanten ampun pati-pati bunga kembang mantene niku diandapne teng siti sakderenge sedina sewengi niku kudu diunggahne teng nginggil griya utawa sak nginggile siti. Krana filosofine lek amun to kembang mayang niku ceblok sakderenge 24 jam dungane midodari niku dicabut malih kalian midodarine krana rumangsa ora cocok tebusane niku kanggone si temanten ingkang dipun panggihaken niku. Lah niku
boten kenek digawe penasaran. Krana lek damel penasaran lek sampai tumama saestu sing getun boten sapa-sapa, sing getun nggih panjenengan sedaya. Niku insyaallah kronologine kados ngoten. Krana napa? Manten utamane putri utawa putra rabi niku nggayuh mahkota kerajaan bidadari. Mila wonten ing saat punika ndelalah ngoten. Ndelalah panggung niki nggih madhepe ngidul. Kerajaane manten niku manggone teng kidul. Dados kiblat papat lima pancer niki kabeh iso kecekel. Kiblat siji manggone teka wetan, asale surya sumber kehidupan dicekel teng tangan kiwa. Gampar kecana manggone teng kidul. Kuwadine diteme teng kidul tapi mantene dereng lingguhi singgasana. Mulane nggih angel dicuntral-cuntral terus mawon niki mantene mboten ngenten. Nan repot. Nah, mangke terus dicolotaken wonten ing ler niku bangku ganjel umpakipun kalima sada. Mula wong rabi saderenge akad nikah niku kudune maca 2 kalimat syahadat kangge ngetokne jimat kalima sada. Wong Jawa disimbole selempiti keris jendhek gurine ku jimat kalima sada. Lah wong Islam wong santri cukup maca 2 kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Piyor pusaka nurut ana ing ula-ula wingking calon temanten. Sebelah kulon oh niki madhepe ngidul niku sing jenenge kiblat. Kiblat niku arah tuntunan. Dadi sak kabehane arah niki kumpule kudu enek teng kulon dicekel karo tangan tengen. Jadi masalah pengupa jiwa, masalah keluarga, masalah agama iku kudu tetep diopeni digandoli didekekne nek kiblat jo pati-pati awal sampai ila yaumil kiamat. Didepne teng idul tangan tengen nyekel kiblat papat didepne teng kidul singgasana aneke manggon ning arah kidul. Mula wong Jawa lek ngarani laut kidul niku laute Ratu Kidul. Ratu Kidul niku nami. Ratu Kidul niku sanes jenma. Dadi ampun fanatik wah Ratu Kidul ku setan demit. Lah wong ngomongane Ratu Kidul omongane demit. Niku nami Pak Nuwun sewu. Niku sak paham kula belajar otak-atik kalih kanca mukabalah dari berbagai kitab tafsir. Nah, ingkang intinya ingkang dipun wastani Ratu Kidul itu nama boten jelma, tapi dalam nama Ratu Kidul niki memang disusupi jalma. Enten jalma iblis, enten jalma gendruwo, enten jalma palsu, enten jalma ngridu. Lah niku sing nantang kanggone kula panjenengan sedaya. Kula panjenengan sedaya nggih kudu open. Krana boten mustahil jenengan iki badhe dipun panggi kalian ingkang tiyang nami ngaku Ratu Kidul. Semanten iki kula nggih boten mustahil kula badhe diuji kalih tiyang ingkang ngaku-ngaku Ratu Kidul. Lek jenengan sami sampai kepanggih ngoten niku ampun jenengan ugemi tiyange, ampun jenengan sawang tiyange, omang sawang sinten sing gerakne tiyange niku madhep teng panjenengan. Nggih menika Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah lek jenengan saged berlatih ningali ampun percaya kalih sing disawang tapi mangtingali sing gawe sing kita sawang, insyaallah iman tauhid kula panjenengan sami ora menggok ngiwa nengen. Akhire kangge temanten biasa rawan
kangge anak-anak ingkang nembe bebrayan niku terkontaminasi pernikahanipun. Krana napa? Krana percaya kalih swara rupa sing awake niku dereng paham, ning kanca sing ngaturi niku critane luwih luas merana-merana. Akhire sakit kepingine bocah niku wau dados sing ngoten niku akhire nderek. Nggih niki mboten sapa-sapa, nuwun sewu, termasuk kula pun nggih ngoten niku. Mboten gampang ternyata mempelajari kehidupan punika. Sifat jujur gampil dipun aturaken, tapi sangat lembut, sangat angel dipun praktekaken. Mila monggo kanggene putra wayah kula panjenengan sedaya, baik ingkang sampun berumah tangga utawi ingkang dereng berumah tangga, kita tanamkan, kita modali. Ingkang pertama nggih kita modali endok niku wau. Endok niku tauhid. Teng Al-Qur'an dipun gambaraken, Al-Qur'an 3 juz 114 surat niku diringkes dalam suratul Fatihah. Suratul Fatihah menjadi 7 ayat niku saged diringkes malih teng 1 ayat nggih menika Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim 19 huruf saged dipun ringkes dados 1 huruf nggih menika ba di awalan lafaz basmalah. Ba basmalah 1 huruf saged dipun ringkes malih teng titike huruf ba. Nggih niku sing dipun wastani nukot utawi titik, enten sing mastani nukot ghaib, enten sing mastani endok, enten sing mastani donya. Mula donya niku dipun gambaraken bunder, mboten wani gambar donya niku lonjong krana niku titike bae lafaz basmalah. Kula panjenengan sami saged nglebetaken titik niku teng pribadi kula panjenengan sami, ya kula panjenengan sami bakal ditutne sing jenenge donya saisine niku wejangane Mbah Yai kula. Tapi kula dereng saged meraktekaken, tapi kula pun saged nyeritakaken. Mila kangge temanten pesen saking kaula wabil khusus dumateng Selvia Novitasari kalih Ananda Ahmad Nur Thaib, anggonmu niat rumah tangga saiki dina, saiki saat wis diijabah karo Allah, cocok karo penyunane wong tua, sedulur saha kerabat kanca sedaya sing saged rawuh wonten ing majelis punika. Mula kangge anakku sekalian, buktekno apa sing dadi dungane para pinisepuh sing rawuh kabeh. Buktekno sing dadi cita-citane wong tuwa. Buktekno bahwa awakmu termasuk pemegang syariate agama. Buktekno len awakmu iku bakal dicukupi marang Zat kang Maha Kuwasa. Iku kabeh insyaallah badhe kelaksanan, kabeh bakal dumadi wujud iso tok rasakno selama awakmu iku duweni iktikad keyakinan marang Zat kang Maha Kuwasa ingkang kantuk restu saking wong tuwa. Ya wong tuwa, ya mara tuwa. Ora enek beda sing jenenge mara tuwa kalih wong tuwa. Niku sami tiyang sepuh kalih. Saha iling-ilingen apa sing wis tatu dadi nasihat kangge awakmu selamat joko, kangge Nur Thaibipun, terus iling-ilingen kabeh nasihate wong tua kangge Selvia Novitasari selama awakmu nandang perawan utawa nandang gadis.
Krana Joko kalih perawan niku ipun ibarataken kertas putih, dipun ibarataken kain ingkang suci. Dados ketika nampi nasihat saking para bini sepuh, ketika nampi nasihat saking para guru utawa tiyang ingkang dipun anggep mangertos, niku yakin tertulis wonten asaripun teng pribadi anak kala wau. Lah niku mboten bakal bisa kabuka lek bocah niku mboten dipun tegur utawa mboten dipun gesek supaya buka hati nuraninipun piyambak-piyambak. Krana sedaya nasihatipun para guru, nasihatipun para wong tua niku tersimpan di dalam memori tubuh yang dinasehati. Pramila kangge temanten sekalian, jangan maleh, jangan bosan. Setiap hal, masalah apapun yang Anda nggak tahu, ojo isin tekon. Segala sesuatu yang tidak jelas, segala sesuatu yang kurang pas, kiranya jangan sungkan minta nasihat dan arahan, wabil khusus orang tua, keluarga, teman, guru. Monggo kerso pundi sing sampeyan mantepi. Sing penting satu, kunci dalam rumah tangga jangan meninggalkan musyawarah. Musyawarah dalam keluarga itu tuntunan baginda Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Krono Kanjeng Nabi niku setiap masalah dalam rumah tangga niku ngentenaken musyawarah, termasuk urusan alat dapur niku enten kitabipun. Terus Kanjeng Nabi niku tidak luput dari musyawarah walaupun kalian keluarganipun. Pramila monggo putra wayah kula panjenengan sami kita tulari sekedik amaliyah Nabi, sunnah Nabi, kita tulari sekedik kangge tuntunan lanjaran putra wayah kula panjenengan sedaya supados syariat sing enten teng muka bumi niki boten sirna. Lek kula panjenengan sami boten purun ngawiti, terus sinten malih ingkang badhe ngawiti anenipun tatanan syariat punika. Syariat sampun medal kejaman semono. Sakniki kula panjenengan sedaya kantun njaga, cara basa Jawine kantun nglestarekaken. Pramila menika lah ipun wastani tuntunan agama. Mila kula panjenengan sedaya boten usah pados karangan sing neka-neka, kita turut mawon sing pun wonten. Muga-muga syariat hakikat sing kula panjenengan sami turut saged pas kalian tuntunanipun baginda Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Saha mugi-mugi kula panjenengan sedaya kagolong umat ingkang rahmatan lil alamin. Mekaten ingkang saged kawula aturaken ngengeti wekdal sampun saantawis siang acara tasih onten penutup menika temu manten. Pramila sedaya kekurangan kahilafan anggen kawula matur, mungkin kirang pas kirang toto munggahipun para rawuh sedaya kawula tansah nyuwun agungipun pangapunten ingkang saagung-agungipun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin sekalian, demikian tadi penyampaian tausiah ular-ular oleh beliau Bapak Ustadz Sirajul Munir. Mudah-mudahan pesan-pesan nasihat beliau dapat kita semua terima, dapat menjadikan kita semua apa yang telah disampaikan beliau tadi menjadi pedoman hidup kita semua, terkhusus bagi kedua mempelai yaitu Mas Ahmad Nur Thaib dan juga Mbak Selvia Novitasari. Dan untuk acara yang selanjutnya yaitu acara temu manten, tapi
sembari menunggu pengantin masih dandan, kayaknya kita tunggu sebentar.